Saya kaya, saya sore, saya kaya. Kakak bunga, kakak nang indah.
Iki piye tanggung jawab ora kowe? Nanti komplit tanggung jawab ora? Tanggung jawab tenang, ngatur wajiban. Nek iso yo aja nanti rondo enggak. Mesake yo nek tinggal dadi rondo. Ya komplit yo Mas yo.
3, 2, 1 tarik cok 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 The Legend of King berikutnya kebenaran Siapa? Sipro